Jadi fanatisme itu bahaya. Bismillahirrahmanirrahim. Aurada alaikal warid liyu taslimaka min yadil akhyar. Ingatan. Aurada berlakokake sapa Allah alaika ing atase sira alwarida ing ibadah. Warid niku ibadah utawa nggih niku bentuk amaliyah. Liutas lima supayane nyelametake sapa Allah ka ing sira min yadil akhyar saking tangane pembujuk. Wa yuharriru lan merdekake sapa Allah ka ing sira min raqil asar saking memperbudake donya. Jadi Gusti Allah SWT niku tujuane kowe dikei ibadah. Ditakdir iso ngibadah, ditakdir dikei syariat ibadah. Ya mahdoe niku wae sampeyan lah salat niku lah nggih salat. Dengan sebegitu spektakulernya salat yang tertumpu pada sujud niku wau. Niku tujuane Gusti Allah SWT napa? Gen kowe kuwi slamet saka bujuk rayu dunia. Ya kan donya niku lak laibun walahun. Donya niku ada dua sisi, Pak. Nek sampean niku pada sisi yang satunya pasti salah. Jadi ngeten, donya niku siji laibun walahun. Laibun niku napa dolanan, lahun niku sia-sia, mainan senda guru niku donya. Nomor loro, adunya mazraatul akhirat. Donya niku sawah ladange akhirat. Lah saiki donyamu sing endi ngono Mas. Iya toh? Tandai dhewe. Makanya jane donya niku sebegitu penting. Sampeyan aja ngomong donya ora penting. Oh kadang kan tiang niku pengajian sing ekstrem bilang tentang Bapak Adin semua taala. Dunia yang kita cari ini tidak ada harganya di sisi Allah Ta'ala. Maka jangan tergiur, tertipu dengan dunia ini. Wah terus donya ora penting. Akhirnya songkang-ongkang nyekel tuasbe muter terus ya toh. Masjid ora tau nyambet gawe margane ibarat disekoki nek donya ora penting. Maksudnya donya ora penting ora ngono kuwi, Pak. Nek dunia ini terlalu penting bagi saya tuh dunia itu final nggih. Donya niku begitu penting, final, babak akhir, penentuan. Lah ya saniki aku tak takok, sampean ku dadi ahli swarga umpama jadi ahli swarga, ketentuan sampean jadi ahli swarga itu efek daripada amaliyah kamu ketika di dunia. Sampean dadi neraka ya niku ahli neraka ya gara-gara efek keburukan kamu di dunia. Maka dunia ini begitu penting, Pak. Penentu, final, babak akhir. Yang niku nek wis pomo bal-balan niku babaknya babak terakhir, dia final ngoten niku. Dia persiapkan sedemikian rupa mboten. Wis pokoke tenanan itu begitu penting. Ini partai krusial ngoten niku. Antar penentuan hidup dan mati, harga diri. Yo niku nek wis babak final. Lah awake dhewe niku ning donya niku wis babak final, Pak. Ugur dlendang gitu. Lah sekarang ngeten nggih, ketika dunia ini adalah babak final, maka kamu jadikan main-main, santai-santai, dolanan, guyon-guyon. Utawa sampean dadekne ini bekal untuk nanti persiapan yang sedemikian rupa. Ya karek ngono. Nek sampean ki ibarate partai final, kok Anda hanya mempersiapkannya dengan main-main saja. Aku yakin pomo sampean niku tanding ya tetap kalah. Tapi insya Allah nek sampean mempersiapkan dengan sebegitu maksimal, gitu. Wis pokoknya jadikan sebagai persiapan yang begitu maksimal, minimal harapan menang itu tinggi. Ngoten ya padha sakniki donya niku nek gur mbok dadekke laibun walahun. Wong iki pasti partai final kok sampean permainan sendo guru dlendang-dlendeng seranggenah ya to malah gur ibarate ongkang kasarane pemetuk duit ya bagi ngeslot, bagi dangdut, bagi nyawer ya. Wis mugi buah, ya nek gur ngono-ngono kuwi, gur ge ngapikke napa jenenge omahe, ge ngapikke kendaraane, wis ngoten niku kok.
mangan-mangan sing enak-enak, pesta-pesta apa nek wong wedok ya klambine saben ganti jam ganti seri. Nek bapak-bapak kita ora ya Pak ya. Sampai aku ngerti kan jemen dulu kang klambi kuwi. Iya ta bareng. Lah ibu-ibu ki lho, nek masak gledhek ki lho nggone bojomu to. Nggih, sampene jagong ki metu ping 5 nggo bathikku ya ora isin. Isin ora? Ora isin. Wong wedok iki arep pindah nggone mosok Pak ora salin. Ya Allah, ya Allah, yes ngoten niku lah. Nah, mulane Yuzina linasi sahabat minani saya jeneng wong wedoke pancen perhiasan mulai kudu dipermak. Arep kok dipermak kok kadang isi padha wae niki pokoke pahami ya jenenge perhiasan wis ngono kuwi. Ngoten nggih. Jadi dunia niki kamu jadikan laibun walahwun atau mazraatul akhirat. Ciri khasnya laibun walahwun Anda mencari dunia hanya dikembalikan untuk kesenangan dunia. Tapi nek adunya mazraatul akhirat, apa yang kamu dapatkan dari dunia ini kamu investasikan untuk kepentingan akhirat. Waktumu dunya mbok gunakake nggo akhirat. Bondomu nek dunya mbok gunakake nggo akhirat. Apa nek kesehatanmu nek dunya ya mbok gunakake nggo akhirat. Pramila Kanjeng Nabi niku nek pesen ngeten nggih. Ang kitab Nasalibat niku ngeten. Iqtanim khamsan qabla khamsin. Wah niku mubalek teng endi biasane nek ceramah nggo kuwi. Iqtanim jaga 5 perkara sadurunge 5 perkara. Sababaka qabla haramika. Jaga masa mudamu sebelum datang masa tuamu. Masa mudamu ku ya donya, Pak. Masa tua juga donya. Lah kamu gunakan untuk apa? Pas kamu muda, pas kamu tua. Oke lah ngeten terus ditambahi hadis liyanipun. Wong tua sing tobat kuwi apik. Ning cah enom kok tobat kuwi luwih apik. Iya cancane biasa gemboyang to. Bature apa to? Gayane gaya moha apa anak pang apa dan sebagainya uji wah gemboyang rono rene labil belum punya jati diri. Bature ngono kok wis ibarate ngutuk ngaji ngibadah ya toh. Niku keren. Mergane napa? Wong potensi meluapkan emosional, meluapkan keinginan, hawa nafsu, kekuatan, potensi diri niku pemikiran bisa untuk senang, tapi dia sudah bisa menepiskan diri untuk napa? Mengabdikan diri pada Allah. Niku keren. Nggih. Niku ngaten iki, masa muda ngaten niku. Terus salajengipun wa sababaka qabla haramika wa apa nomor loro sehataka qabla sakomika. Jaga masa sehatmu sebelum datang masa sakitmu. Kuwi piye-piye tetep lara, Pak. Nek tuwek niku akeh larane pokoke sehat ta. Akeh larane wong sampean sangger umure wis 45 munggah ngono kuwi balung wis anyak lino. Aduh lae. Idik-idik aduh, wis pijetan kerokan ya ra. Wis ngono kuwi. Jaman biyen dek enom kita gaya-gaya kae. Gayane nge-gym ya to. Wes bengkene otote metikol kaya bina raga. Ngangkat apa wis ngene iki to. Alala lengko sanggar sumur 50 ngono to. Anyak kerokan gitu. Anyak ibarate cawisane koyo. Rimason. Wes parang kocoke GPU wis kacau. Nah niku dadi jaga masa sehatmu sebelum datang masa sakit. Dadi sehat niku ya dunia, sakit niku ya dunia. Jadi nek awake dhewe sehat manfaatkan sedemikian rupa. Pas sehat ya ngaji, ya ibadah, ya mana-mana amaliah yang bisa kita jangkau dengan kesehatan kita dilakoni. Ora pas sehat ya dugem ya. Wis kacau nggih. Nah niku. Jadi penting nggih. Nah niku selanjutane kapan-kapan mawon nggih. Jadi segala apa yang kita rasakan di sini itu dunia.
Kita masa sehat ya dunia, sakit ya dunia. Lah pas sakit nih awake biasanya nerapati so manfaat nih. Karena apa amalia sing awake biasa sehat niku lakoni gak iso. Pramila nek sampean niku pas sehat kau maksimalkan untuk amalia. Nanti ketika sakit pun senajan kowe ra iso ngamal niku tak Gusti Allah SWT dicatat sebagai orang yang beramal soleh. Lah penak to. Nggih, niku. Yes, itu dunia kabeh. Lah penting kita jadikan dunia kita sebagai mazraatul nah dan jadi dunia yang investasinya untuk akhirat. Jadi dunia ini sangat penting, Pak. Jadi mau sampean ditikokin dunia karo akhirat penting ndi? Penting endi? Dunia penting dunia, Pak. Sakniki sampean niku ya kuwi mana akhirat itu efek. Efek to guran? Lah iya akhirat niku ger efek. Sampun sampean niku mlebu swarga ya ger efek amaliyahmu ning donya kan. Berarti tetap penting donya. Akhirat niku ger efek. Mau sampean neraka ya tetap ya ku gara-gara donya. Ya maksiatmu, salahmu ning do. Maka dunia ini begitu penting. Partai krusial, partai final. Nah, makanya kita persiapkan dan sedemikian rupa. Ora selalah malam besok tak tobat nek wis tuwek wae. Iya nek teko tuwek. Ya wong kadang lah yang ngono to gayane engko besok nek pensiun wae aku tak tobat. Iya nek teko pensiun. Wah urung ngasih pensiun wis dut ya to. Wis payah nggih. Dadi ngoten nggih. Allah SWT lah alhamdulillah kita diberi anugerah oleh Allah SWT yang namanya ibadah. Lah ibadah itu gunanya apa? Agar Allah SWT menyelamatkan dirimu dari tipu daya dunia. Kan kowe iki ndunung ngono lho. Gen ora ketipu. Nek tujuanmu ning dunya ini wa ma khalaqul jinna wa insa illa liya'budun. Tujuanmu gen kowe iki ngawula maring Gusti Allah. Wa yuharriru kamin raqil asar. Terus agar Allah SWT tujuannya ketika ibadah Allah menciptakan ibadah bentuk peribadatan amal soleh itu untuk memerdekakan kamu dari memperbudaknya dunia. Jadi saniki ngeten awake dhewe niku yang Gusti Allah SWT niku nek kowe iki ra ibadah tetep diperbudak dunia, Pak. Wis lah wong niku tetep ndak. Ketika waktu-waktu yang Allah SWT tentukan kuwi ora mbok ge ibadah dunya. Niku sampean nek terbelenggu dengan diperbudak oleh dunia. Niku pasti. Mesti lho apa wong niku sing ora digoleki dunya, wong uripe ning dunya. Tapi minimal ketika kita itu tahu amal soleh, Allah SWT anugerahkan amal soleh, kita bisa terlepas dari itu. Kuwi iso merdeka. Walaupun kamu sekarang itu dalam kungkungan dalam belenggu dunia ini membelenggu, tapi dengan ibadahmu itu nanti bisa memerdekakan dirimu, melepaskan diri dari perbudakan dunia dan hawa nafsu. Lah, ketika kita tidak ada ibadah di dalam diri kita, nanti dunia yang ada ini akan membelenggu kamu sampai nanti di neraka. Tentu. Jadi sing iso ngeculi kowe sangka belenggu pemperbudakan dunia ini adalah ibadah. Jadi pemacarane niku ngeten, kowe ngibadah ki nggo nguculi bondo-bondone tali-taline kekang-kekange dunia dan hawa nafsu. Nek kowe ora iso ngibadah, ora dikai ibadah, berarti kamu tidak diberi kesempatan untuk melepaskan diri dari belenggu dan kekangan dunia dan hawa nafsu. Paham ya? Nah niku maksudnya kowe mulane matur nuwun Pak sampean niku diilhami nang donya niku ibadah teng pangeran. Niku luar biasa. Wong sadurunge awake dhewe lho ya. Niku. Terus salajengipun aurada alaika alwarid lihurijaka min sijnil wujudika min sijni wujudika. Allah SWT memberlakukan ayah kepada kamu dengan tujuan Allah SWT ingin mengeluarkan dirimu dari belenggu ataupun penjara daripada wujudmu sendiri.
Sani ngeten. Wujudmu barang melane kula wau ngomong penjara dunia dan hawa nafsu. Diri kamu, nafsu kamu, innal nafsa la amaratun bisu ilama rahimar rabbuk. Jenenge nafsu itu pasti mengajak oke-okean itu kepada keburukan. Lah ketika kamu tidak tahu yang namanya amaliyah dan ibadah, niku awakmu, jiwamu pasti terbelenggu dengan nafsu. Iya ora. Wis lha terus carane untuk melepaskan belenggu hawa nafsu piye? Ya ibadah. Ngawula karo pangeran, amal soleh. Amal soleh niku men mengke tingkatane beda-beda, Pak. Pramila ngeten nggih, kula tak ngomong masalah niki tingkatan. Tingkatan pertama sampean ibadah niku ibadah kanthi syariat. Niki tingkatan agama ya. Tingkatan agama ini enek papat. Nomor loro niku tingkatane tarekat. Nomor telu tingkatane hakikat. Nomor papat tingkatane makrifat. Kowe sing nomor endi? Jadi terus saiki tatrapane. Kowe ngibadah kanthi syariat. Syariat niku tujuane kanggo membenahi diri. Benahi diri. Wis netrapne gen kowe iki pas sesuai dengan ketentuane Gusti Allah. Nek tarekat niku tujuane nggo nata ati. Iya. Nomor telu nek hakikat niku ge ngatur jiwa. Jiwa karo ati beda lho, Pak. Ya piye jiwamu karo atimu ning endi? Golek ana dhewe sing duwe kowe. Ya to? Niku. Lah nek wis makrifat niku nggo ngatur rasa. Pramila trap-trapane dhewe engko nek syariat niku sing nglakoni awak, nek tarekat niku sing nglakoni ati, nek hakikat niku sing nglakoni jiwa, nek wis marifat niku sing nglakoni rasa. Wis dong ya. Nah, nek awake dhewe niku ngibadah mek agek syariat, ya syariat niku fikih niku wau. Mungkin carane salat niku syarat rukune pira, sing batalke pira, mbok lakoni. Nek gur ngono kuwi tok, urung tekan ati, ya niku wau. Sampeyan niku umpama ngibadah klontongan tok. Ya, urung teka ati. Ya nggih. Sing klontongane tok. Ya wis apik, Pak. Ning kuwi ibarate engko urusane kepiye nek wong ibadah syariat tok niku urusane gur sah karo ora sah. Nggih nek sing sah ya iki apik sesuai dengan sunah Rasul. Niku sing ora sah iki ora ditampa. Musik mardut ngono gitu. Terus enek ngakimi wong liya wae. Mau napa ibarate pertuntang rumangsa paling apik dhewe pas dhewe sangger ibarate sesuai syariat ning atine ra ditata. Nek sampeyan ngibadah wis teko ati kanthi tarekat niku kaya dene dalan wis kowe ngambah dalan. Dadi ngeten nggih nek tak ibaratke ngeten nggih. Tingkatan iki kaya dene ngeten, kowe arek sowan yang raja. Nek wong hakik napa niku syariat niku ibarate sampean agek dandan ning omah. Klambimu mbok paske, gitu, pecimu mbok paske, klambimu sing paling patut tareng mbok gawa. Ibaratnya sowan ki apa? Kowe terus adus nganggo minyak wangi. Ning wis sowan wae durung agek arep persiapan mangkat. Ngono. Niku nek wong napa ngibadah syariat kayak pas-pasan ngono tok, klambine dipaske, pecine dipaske, sepatune dipaske, minyak wangine dipaske. Ngono kuwi kuran. Ning wis mangkat durung. Dereng. Lah mangkatmu ki kanthi cara ati, mulane jenenge nek wong tarekat niku suluk. Suluk niku napa? Ngambah dalan. Sing iso ngambah dalan meng pangeran apa? Ati. Kowe wis nganggo ati. Gitu. Atimu piye? Madhep mantep ini wajahtu wajhiya lillati fattaras samawati wal ard. Gusti, kula ajeng madhep panjenengan, sudah di dalam perjalanan. Kowe
kuwi carane cari napa jenenge niku ragamu mbok tata kok kanthi syariat niku wau, atimu wis persiapan madhep. Berarti sudah berjalan. Engko nek hakikat niku sampean wis teko ngarep pintu gerbang. Ya, hakikate kowe wis teko ngarep pintu gerbang. Hakikatmu ning ngersane pangeran niku kowe wis ibarate lah kowe wis merasakan, wis ibarate sanyak rasa kowe wis arep ngarep pintu gerbang. Atimu piye? Antarane wong niku khauf war roja. Karepe ya pengin ketemu, ning atine niku wedi. Ya wedi pura sungkan ora? Engko pas ora no cah. Ya ta engko nek ora pas kepiye terus tok ku ngatur ngomongan engko kepiye padahal iku wis enek ngarep pintu gerbang wis ndredeg baina khauf mulane terus iman dikatakan baina khauf war roja niku nek sampeyan iso ngrasakne khauf ran roja hakikate terus rumangsa diri aku ki sapa cacah arek sowan karo pangeran wis ndredeg niku hakikate dirimu wis ngerti. Nek aku kawula arep matur karo pangeran, arep nyedak, arep sowan karo pangeran niku awake dhewe niku ora ndidaya sama sekali. Nggih. Nah niku wis teko pintu gerbang niku sampeyan wis teko hakikat dirimu wis menyadari kamu siapa. Lah engko nek wis teko marifat niku wis sowan tenanan. Lah nek wis sowan tenanan, wis jebule Gusti Allah ki penak. Sampeyan ngobrolan niku ya biasa. Dadi sampeyan bercengkrama karo Gusti Allah, wis jebule Gusti Allah penak ora ibarate itik-itik napa nyalahke, ora itik-itik gajul, ora itik-itik ndupak, ora itik-itik nyiksa. Nah niku sampeyan wis nyaman asik karo pangeran wis berkencengkrama wis kaya kekasih akhirnya disebut nek ngono ki jenenge Khalilur Rahman ya kuwi kekasih pangeran lane sing iso ngono kuwi para wali nek sampeyan lagi syariat wali opo wali murid ya wis ngoten niku ya wis engko rasakno wis nganggo rasane kepiye cedhak karo pangeran iki nggih ngomong rasa arep ngomong ngene dan sebagainya sungkan dan lain sebagainya tapi nek seneng rasane niku bungah seneng iki tujuan sing tak tunggu-tunggu sing tak tuju ya ngene iki sowan karo pangeran niku jenenge tingkatane wis marifat kowe wis kenal dirimu ibaratnya sudah menyatu dengan Allah Subhanahu wa taala. Pokoknya ya ini ora manunggaling kala Gusti lho ya. Sebagai kamu menyatu antara kamu dengan Allah sudah tidak ada jarak sama sekali. Keren ngeten niku. Ya mulane ya tingkatno jadi ya sosok ya nganggo ati barang ngono Pak ukur syariat tok ya to. Kajaman kene ukur syariat engkel-engkelan sah karo ora sah wae. Lebih juga ati sithik ngono piye. Minimal ya suluk lah sampean niku wis teko toreko. Senajan hakikate sampean niku ya urung pati iso kan. Iku abot. Ya ora usah diomong abot jane gampang, Pak. Dadi wali niku gampang. Sampeyan pokoke ngono kuwi. Dadi ora usah dadak promosi kudu iso miber. Apa iso salat nek ndur pucuk gedang ngono ku rasah nggih. Ngopo dadak ngono barang ngel-ngeli sing niru barang ya. Lah iya mulane dadi wong nek saleh aja nemen-nemen rasa ngetokne karomah, engko tak ngel-ngeli sing niru. Dadi ngeten Pak nggih. Setiap sahabat niku punya kedengkian karo liyane. Niku ning dengki sing apik. Dadi ngeten nggih. Sayyidina Umar niku niku pas ki ambekipun nyolatke Sayyidina Abu Bakar. Pas sedo niku niku dhek gremenge ngeten. Aku ki jane seneng karo kowe. Aku ya seneng, aku ya hormat karo kowe. Tapi aku ora pati seneng. Ora pati seneng apa? Wong ki nek saleh ya aja nemen-nemen. Terus ngendikan wae ta membada. Akhirnya apa? Aku sing niru lah dadi kangelan to. Lah ngene iki lho. Wong ki nek saleh ya aja nemen dak sing niru niki kangelan. Wong saleh kaya ngono. Lah iki ngoten nggih. Dadi nek Sayyidina Umar niku nggerutu karo Abu Bakar niku gara-gara saleh niku arek nyaingi Abu Bakar niku gak iso, Pak. Kangelan. Dalam satu peristiwa niku kan pas perang Tabuk nggih. Perang Tabuk niku lak menghabiskan hartanya begitu banyak. Iku Sayyidina Umar ya nek dengkine barang. Dadi ngene, sedina iki aku iso nyalip Abu Bakar untuk khusus hari ini.
Lah, ngoten niku. Kan perlu dana banyak. Dhek ngerti, Sayyidina Umar iki ngerti, Abu Bakar ini dites entek. Entek ngoten niku nah, wis rapatian duwe duit. Lah ini kan perlu pengorbanan yang banyak. Datang pada Rasulullah. Rasulullah SAW, Umar ya bangga. Aku nang ngene. Rasulullah ini kan delalah itu tekok niku diwalik. Ya Umar, ya Umar. Kam apa niku kam tarak tafi fi nawa fi ahlik sing mbok tinggal nek keluargamu pira. Dia jawab keren, ya Rasulullah, taraktu nisfaha. Aku meninggalkan hartaku untuk keluarga separuh dan separuh aku gunakan untuk perjuangan fisabi. Nah, berarti 50%. 50%. Lah keren toh? Keren. Lah Abu Bakar ngene, wa kaifa anta ya Abu Bakar. Lah nek kowe pira? Taraktu Rasul Allah wa Rasulahu. Ya Rasulullah, saya hanya tinggalkan di rumah Allah dan Rasulnya. Piye itu Jan? Padahal ra ada apa-apa. Iku umpama ibarat Sayyidina Umar niku iso ngono kok. Wong ya wis ngene. Dadi nek ditinggalke kalau Allah dan Rasulnya tekan kan 100% dia gunakan hartanya, jiwanya fisabilillah. Walaupun nominalnya jane akeh Umar. Terus dhek ngene guys, aku arep nyalep Abu Bakar ora iso. Niku drengkine Umar karo Abu Bakar. Mulane tepas sedo niku nyelatne aku iki jane seneng karo kowe. Ngakoni kowe wong saleh. Ning wong iki ya aja ngono. Aku ya ora pati seneng. Mergane apa? Wong ngel-ngeli. Iya perangel aja. Ora iso niru. Ngel-ngeli sakwise wae. Lah giliran Umar niku ya didrengkeni karo Sayyidina Ali. Mergane niku waben wong kok digetaki. Dadi Sayyidina wonge kereng, Pak. Kereng. Sekali salah ngoten niku ya mulane jenenge Al Faruq. Al Faruq niku pembela. Dadi sekali salah ya getak-getak tenan ngoten niku. Tapi adil, kasih sayangnya luar biasa, tapi tegas. Yo angel to, coba sampean iki mengkombinasikan antara sampean ku galak ning yo kasih sayang ngono iso apa ora? Ndejal. Nek kowe galak ngono ketok galak tenanan, kasih sayangmu iku ora ketok, ya to. Nek kowe ibarate kasih sayang yo klunak-klunu mesti ora dadi wong tegas, ya ora dadi wong galak. Niku aneh tenan Sayyidina Umar niku. Lah saben wong sing kleru digetak-getaki ngoten. Lah Sayyidina Ali yo drengki. Wong kabeh digetaki ora sampai setan wedi. Setan sampai wedi Pak mbiris niku dadi karo Sayyidina Umar. Mau papasan ngoten jeliwat kene tan ayo ngono iki. Kae Umar nek kono apa mau papasan ngoten niku setan trimo mire, Pak. Trimo mire. Saniki wong sengenge dipliriki ngoten niku gara-gara panas dipliriki ya redupe piye to, San. Kowe mbok pliriki malah tambah kisah-kisah. Aneh nggih. Niku Sayyidina Umar. Wong Sungai Nil niku ora metu gerti cemplungi surat min Umar Al Faruq sahabatul Rasulullah SAW dari Umar Al Faruq sahabate Kanjeng Nabi. Nek kowe ngalir karo nafsumu rasa ngalir selawase. Nek kowe ngalir perintah Gusti Allah ngalir saiki. Dadi tulis ngono ki tok cemplungke kae cemplungno utusan. Dadi Sungai Nil geter. Terus metu banyune. Jadi sejarah niku jenenge tumbal niku kajaman biyen nenek, Pak. Jadi niku ya jin mbok apa dan sebagainya Sungai Nil niku ora gelem metu, ora gelem ngalir nek ora dikeki tumbali wong wedok ayu cemplungke kono. Akhire dilaporne Sayyidina Umar dikeki surat tenan dredeg min Umar ngene niku. Wah langsung. Mulane sampean niku nek mau nek jin-jin nek terus nonton kicip Umar Al Faruq tulisan template nang. Lha tenan niku. Wah, ning tulisanmu ketoke gedrik iki ora mandi. Lah temen tulis Arab ora iso kok. Ngeten nggih. Ya tenan ya sampe dijaya iki ae omahmu enek demit enek jine ya rada reget ya to tulisana template ngendi-endi. Ngolak wedi. Ngono terus enek ngono barang ya ngis ya. Malah wedi. Nggih. Lah niku saya iku ya drengki. Wong kok ya jos ya ngono, maksude kabeh wong digetaki. Aku ndak ejal. Ngono kerengi ngono kok becik teko besok nek ibarate ngadepi malaikat ngoten niku. Dadi jajal.
Dia Sayyidina Ali ya wong jos niku kekasih pangeran, njaluk kasab ya Allah saya minta agar ketika Sayyidina Umar itu meninggal dikuburkan, saya ingin tahu di dalam kuburnya bagaimana menghadapi mungkar nangkir ngoten niku. Saya kira bener. Pas kiambake sedo Sayyidina Ali niku dikai kasab gitu, ngerti. Pas datang malaikat mungkar nangkir, Sayyidina Umar niku bangun wak gemerigah ngoten niku. Kowe di video berarti nek saniki berarti dikoyo apa ya eksperimen itu ya. Nah niku mukasab ngoten niku. Lah terus ibaratnya nalikane mungkar nangkir niku kan teko model niku serem. Malaikat niku serem, Pak. Nek malaikat sing bangsane nyiksa-nyiksa ngoten niku sing serem. Dadine mripate niku kalkidril goli. Kaya dene panci sing bar diobong silite ngene. Kok abing puan, wabing gitu ya. Mongah-mongah. Mripate ngono kuwi. Lah Sayyidina Umar niku tangi gemerika, ya ora wedi, malah digetak. Wong ora sopan blas ngono. Ora sopan blas kowe iki ketemu sapa ngoten niku. Dadi malaikat ya digetak. Lah malaikat langsung lapor pangeran. Gusti, wonten kok tiyang kaya ngoten niku to. Niku sinten to kanjeng? Kowe ki ora ngerti aku sapa? Wah, aku iki napa? Koncone kekasih Gusti Allah, yaitu koncone Kanjeng Nabi Muhammad. Sing diandalne ya koncone. Ngoten niku. Wah, akhire malaikat ngono sowan pangeran. Gusti niku pripun? Enten tiyang kula malah digetaki ngono niku. Lah iya karo wong kaya ngono ya sopan sithik. Ngene niku malah. Gusti Allah dikanake. Akhire wis medun terus kelan apa tampange yang Gusti Allah diganti. Malih tampan rupawan. Akhirnya assalamualaikum lah ngono ya patut ngoten niku. Lah sejak saat itu mungkar nangkir niku datang kepada orang-orang soleh itu ya dengan tampang yang bagus. Ku barokah digetak Sayyidina Umar. Ya sampean kudu matur nuwun ya. Ngono sampe ketemu mungkar nangkir ya nek wonge bagus wah berarti iki gara-gara Sayyidina Umar ngoten iki. Wis sampean ben digetak to. Ya kon tekone ngono ya ora apa-apa sampean wani, sampean satak dhisik. Halu ketak wae. Nggih, tapi pancen betul. Kasih-kasih Gusti Allah Subhanahu wa taala itu memang la khaufun alaihim wa lahum yahzanun. Lahumul busra fil hayati dunya wa fil akhirah. Nek sampeyan wis kekasih Gusti Allah niku eneng donya, eneng kubur, eneng masar, eneng sirat ora nek kuwatir blas. La khaufun alaihim wa lahum yahzanun. Mulane sampeyan niku aja kulino terpengaruh dengan diweden-wedeni sing bangsane sirat, kubur, gitu. Wah niku Pak itu rambut siji para pitu sampeyan kudu mlaku luwih landhep timbang pedang. Nek sampeyan ra ndek amal ku nek ibarate iris kepiye jeglok nyang neraka terus wedawa di ngono ya makhluk. Dadi sampeyane cekelane kok pangeran. Dong nggih. Awake dhewe niku terlalu diwedeni-deni ngoten niku, Pak. Dadi wonten nggih, Pak nggih. Niku jamane Sayyidina Ali. Sayyidina Ali genti getaki genti. Ketularan saka Umar niku wau. Enten mubalek. Ya pas jamane beliau. Niku pas khotbah ngoten niku menceritakan dahsyatnya surga, dahsyatnya neraka, dahsyatnya sirat, dahsyatnya napa mahsyar. Engko nek ngene kowe ora selamat dan lain sebagainya. Niku langsung digiyetak medun. Wis lha kan ya ketoke ora kleru to, Pak. Ibarate khotbah kaya ngono. Sampeyan aku ibarate cerita nyampeke kehebatane Gusti Allah utawa kehebatane makhluk. Wong nek ra iso nyeritakne kehebatane Gusti Allah ora usah ngomong gitu. Wong makhluk piye-piye dahsyate neraka, dahsyate apa mahsyar sirat ku ya kabeh makhluk. Cerita masalah kagungane Gusti Allah piye. Wis medun ngoten niku. Dadi ya saniki lek ya kathah to, Pak. Kadang ya niku wae wong mubalek niku kaya cerita dahsyate mahsyar, neraka. Sampeyan ngasih wedi, guglu ngoten niku akhir malah putus aku ki konto dosa kok yang ini apa iso selamat. Akhirnya bingung. Terus kamu mendewakan kesalahanmu seolah-olah sepurane Gusti Allah SWT niku cupet. Seolah-olah kowe eneng masar iku ora iso selamat. Saniki tak omongke logika ya Pak nggih. Ngeten. Niki bola-bali jaman ben kula aturaken.
Gusti Allah Subhanahu wa taala niku duwe 100 rahmat. Nggih, 100 rahmat. 100 rahmat niku nalikanipun awit donya diciptake mengko teka dina kiamat niku mung Allah Subhanahu wa taala turunke sak rahmat. Lah kanthi sak rahmat niku digirayang wong sak alam donya. Awit jaman Nabi Adam teka mengke dina kiamat. Ngono, kowe sakniki ya iso mangan, iso turu, iso angop, iso ngopi, iso rokokan. Bagian ora? Bagian to ya iso salat, ya iso ngaji. Rahmate Allah Subhanahu wa taala akeh banget, Pak. Sampeyan ya iso penak, iso napa jenak, nggih. Niku turu ya angler. Niku siji didum wong sak jagat. Kowe keduman. Mulane dengan satu rahmat ini sampai yang namanya harimau yang begitu buas tetap sayang sama anaknya sampai ngundek ngoten niku. Lah sakniki ngeten, yang 99 rahmat Allah Subhanahu wa taala akan sempurnakan dimulai saat hari kiamat. Saiki logikane ngene wae, sing sak rahmat sak donya ngeten iki sampeyan kuwi ya kebagian. Mosok engko eneng masar sing 99 sampeyan ra keduman. Lah ya ora mungkin. Mulane sampeyan nyifati Gusti, rahmate jenengan niku jembar. Nek dosaku niku prit nah niki. Mula wingi kula aturaken dongane Robbi inna rahmat napa inna magfirataka ausa umin dzunubi. Napa? Ampunane jenengan niku tetep luwih jembar timbang dosa kula. Wa rahmatuka arja'in dimin amali. Kula teng akhirat niki nek amal kula mboten enten apa-apa. Kula ngamal nggih ngeten-ngeten iki mawon, mboten istimewa. Tapi rahmate jenengan sing kula napa arep-arep mengke wonten akhirat. Kula teng akhirat slamet mung gara-gara rahmate jenengan. Nek amal kula gul-gul nih mboten patut. Wes ngono jasan ya. Dong nggih. Yes, ngoten mawon nggih. Insyaallah kita paham bahwasanya ya hari ini pergolakan ya ndak usah kita ambil berat, ya sudah ngagama niku tujuane sampean sujud karo Gusti Allah. Masalah nanti perselisihan dan lain sebagainya ora usah di gawe napa abot. Ora dira rasa ya wis pancen ikhtilaf ya ngono kuwi. Beda-bedane umat ikhtilafu umati rahmatun. Dan beda-beda dengan implementasi yang berbeda nanti diterapkan sesuai muktadal halnya masing. Kita kira alhamdulillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.